orang ngandel bapakmu. Lu gambarin ha? Hah, bapak temenan ha? Tekan kayangan ana diwa metuke panjenengan sinten panjenengan cahya ndadari ambok gelem mati kula kinrek bapak wau kana tak tubruk jebul wonge bagus dudu saking ngriku iki lamen mripat wewerun bapak ngene lho. Kowe kelingan bapak. Lah nggih Kang niku sing kula tresnani wong tuwa siji. Dimimi malah kesaut. Jemparing yo mah mati seprene ra mulih-mulih. Wong mati ora kelingan ngomah. Nek omong iki kepiye? Nek wong mati kok kelingan ngomah iki yo naru. Banget tenan. Susah. Sampeyan preso bapak kula. Aku saguh bakal golek kening bapakmu isih aduh pinangkane mati napa urip isih urip temenan temenan gelem apa kok matok sepatane yen panjang kowe percaya yo percaya nek ora yo aja percaya sing pokok bapakmu tu iki isih urip nah yo jenengan lek aja mari preso bapak ning napa durung tekan titi mangsani yen pancen butuhke ketemu bapakmu wit dina iki kowe wong telu do melu aku apa dawuhku kudu mangkat wong telu do melu aku apa dawuhku kudu mangkat mireng sagura le yo sagur ku nek ning dawuh angel yo ora kok ku sing didawuhke aku gek aku pas ora iso aku duwisa kok di sini-sini nenek dawuh kula nggih kinten kula iso iya nah rak ngono dadi lek nggo gawan ki ana ora ana pait ora gunane seneng aku yen pancen ndoro menapa penemban saged maringaken prisa bapak kula benjing yen badhe kula tepangan kan bendoro-bendoro kula wonten ngamarta sing tesih wong ngamarta para putra-putra kados Ndara Abimanyu Ndara Gatotkaca prisa wonten pendhita sing kowe panjenengan wah do seneng beguru mengkono lak bendaramu ingkang sepuh niki do kali ya meguru kali pendhita sing teng Ngestra niku tadi niki mah beneran Ndara-ndara sedaya sepuh wonten Ngestra panjenengan mangke ngayomi para bendara kula sing muda-muda kita sebut ya sing nom guru bagus sing sepuh-sepuh sing di guru ning Istina. Oh ya guru sak bangsane durna ya percuma ya ayo. Nggih pun cocok pun tak melu panjenengan. Didhawuhi nyambut gawe apa mawon waton wing tengok-tengok ora turu kula gelem. Panjenengan teko mangkono. Nggih nyelumaksa usaha tur adoh. Sang Tepo Kocapoh Noto Ndrawati. Margaton Wijiling Satsongko Tinon Sangking Mandrowo Tias alon ora samaring pandulu iki Sinundurwati Prabu Bathara Kresna ih kula pun kersa paduka sinten panjenengan
Begawan cahya ndadari. Kok karo garing, nggih, nembe menika wau kok kula sinuwun. Saka ngendi? Sireng ngoten madosi bapak. Lho bapak ngono ndi? Lho. Pecah. Sing mateni, nggih, Kang Rayi. Adiku Ndara Janaka. Sampeyan ra wingi-wingi kok jane kersa tindak nggih kula wingi sripah. Sripah bapak nggih. Bapak mboten nonton penyang mboten rawuh, ah demen ra layat. Ning layat kok demen. Aku magi ngerti yen bapakmu ingin ora ono. Aduh lah. Saya nuwati rasa perkewet rasane pangirku. Sinuwun sak nyatane apa wigatine kok dadi sinuwun lenggah ana ing kene. Kula menika sampun ke taman kemandenipun. Begawan Suryawasesa. Ngantos kontal dumugi wonten kekendhing Arga Jamurdipa. Lah ing mongkon kok semanten kula menika dipun Rawi Koko Prabu Baladewa. Kawan Koko Prabu mindhangaken pawarta kawontan negari Ngastina. Kula titip resa wonten Kaca Paesan. Pendhita Ngastina saged tundung saking kawontenan ngriku. Lan kadang saged boyong kundur wonten nagri Ngamarta. Nanging kedah kula pepanggihan rumiyin kalian Kakang Semar. Lah inggih mongko Kakang Semar kok kemiren sampun boten wonten. Lah menapa anteges saya nerangaken manah kula panjenengan. Wis pokoke yen bab iku mengko aku tanggung jawab. Semar mesti bakal bali. Oh inggih. Sing pokok aku bakal paring dawuh yen panjenengan kersa kersa nampan kang dadi ngendikane wong tuwa. Wigatekno. Kados pundi panjenengan? Kowe lak anggap kaya putraku angkat. Kowe bakal bisa nundung pendhita sing ana negara Istana yen kowe nulungi sedulurmu tuwa kang ana ing kacintakan. Lho, sinten perban? Baladewa kang nata semana maju peperangan nampa siksane musuh kang wektu iki ana sajroning alas ing glagah tinunung. Sinayang manggulung mangruk mining. Mangruk mining cokro baskoro kumitir micil sangking esto mangeling otu aning puncaing gunung aning puncaing gunung pancat nyono pamit kula badhe nglesani dalu dhumateng yoga kula Gatholkaca antos nututi saking wengkon Ngastina Narto semanten wis mangsa bodho garing dalem Petruk lho melu aku dhewe pundi penemban derekno engko tak awat awi saka kadhet nah nggih ayo Bagong mang tindarien mangke nututi agek bunek kok nyun pamit kula ati-ati kula kowe kok ora mangkat sembelah iya kono mangkat alah aku oleh apa kula niki jan-jan mung mikir siji kula gelem temandang kanthi sehat niku nek bapak kula pun wonten urusane. Nek bapak urung ketemu aja pripun-pripun lan temandang ya ming semplah dua lulu rasa sehat saya ora nyekel-nyekel halah aku ra wis kandha to bapakmu isih urip lah nggih ning pundi ya sesuk halah aja sesuk kok sesuk-sesuk
kula ning anggere mikirke wong tuwa niku judeg pikir ketawa wangi jenggungat-jenggungut kaya niku to. Wong niku wong tuwa kula pepundhen kula nggih kula pundi-pundi. Tenan. Upama kula lunga dolan plencing ngoten kalingan bapak kula bali kok. Hari itu. Bapak ubuk-ubuk ya wis. Yuk dolan malih. Lah wong dolan dipekki panganan kali wong kalian bapak nggih mandek teng weteng to. Aku mangan enak, bapakku ning omah mangan apa? Mboten iso lestariin mlebu teng guru langsung weteng. Malah saya banter banget. Yen kowe kepengin ketemu bapakmu, tak kandhani ning ora kena omong-omong. Ya, nggih. Cipun gundak kowe omong mboten gundak kurang ngerti nutup wadi tak tutupane pun lo kunci nih suket godong ora kena krungu nggih dengkul ya ora kena krungu dengkul ora di kuping kok ya kandhani bapakmu ki aku. Alah, ana bapak iki mbegeg-gegeg-gegeg. Sampe nemel-nemel ya ora wangun kaya. Nemel-nemel ya ora wangun. Nek bapak kula jan wangun nika kok. Wingkis pokoke. Ora ora ngandel. Bapakmu ki Bathara Ismaya. Ismaya ki dewa bagus. Nggih dek dereng tuwa, bantu pun tuwa nggih mboten bagus. Pun jeng gureng nika wong. Ora ngandel bapakmu. Lho. Gambare ha. Hah, bapak temenan ah. Nanti terbang. Bapak kan ayem pikirku. Ayem bapak penjeningan gue. Iya alah bapak temen. Bapak kok bagusnya kok ngono-ngono. Kalau didandani gak bisa api. Wis rasa gak malah elek. Wis kalau nututi kono. Wis ayem toh gak nututi. Ning kura kena omong-omong. Bungkem gue. Wah nyun pamit ya pak. Dadah pak. Iko tori sang gadut koco ngantat pundak ngasto jonggo ngasto jonggo Oh Prabu ngawi ingkang putra wonten dhawuh kados pundi ana wigati apa Pakde Gatut Kaca lan Antarja apa Antasena dadi pang iki ana bejane. Ana bejane ning durung ana daulat. Ana dalan bisa kanggo nyingkirake bebaya sing ana negara Ngastina. Ning kok ora cocok karo dawing Kaca Paesan Natko Semono. Tegesipun gak cukup dini. Punwa nitipe saka Kaca Paesan kudune punwa kena ketemu karo Kakang Badranaya. Mongko durung ana kedadean aku pinanggih Kakang Semar. Ning wis ana sing tanggung jawab. Bapa Penemban Begawan Cahya Dadari. Nganggo srana waton bisa nulungi wong atlamu Baladewa ingkang ana sakdering alas Glagati nulung. Lah kok wonten ngriku disiksa karo kraman kang tumeka nego Ndrati Naka Semana. Wah nek ngono ditulungi Padhe aja nganti kesuwen. Coba karo Kaca karo si Antasena. Aja kelaitan merpekono alas Glagah tinulung. Lebonana jroning alas sapa ingin jaga
singkirno wong atamu tulung ngono. Nggih, kisah kedah. Petruk lun melu aku. Nggih, monggo brek. Kakang Gatholkaca kalah. Aku dhewe mbuktekke jebul pancen ampuh. Ya wis, aja semelang wis. Aku wis ngerti. Arepa kepiye wae kudu ana dalane bisa mbongkar kamurkan. Iya to, Bagong? Ngene ampun ngendika oleh sapa ora. Sing pripun lho? Aku sing bakal kena wewelak kula. Iya, iya. Apa tak kong? Apa? Sing dingin tiga kaki kong. Buatan apa-apa kong. Pun mangga. Apa wadih? Engkau tak kandan. Ampun. Ora-ora. Tunggoni terus. Ciloko aku nanti sepatan kalau pendito kama ya. Janji. Aku isih kengetan ora tak kandak-kandake. Nggih, tenan, Petruk dowongi mangke njuk dledek-dledek. Tekan ngendi nggih garing kementhus. Iki bakal tak singkirke. Macan sing ora monggo mawon.